Lagi ngapa kok? Lagi nyantai ge. Nyating tadi apa? Nyantai. Oh nyanting, saya kurang nyating. Ya anak buah sengong kae kono. Kowe kang ndi mau Nganu dolan nih yang kana. digoleti bose malah dolan wae, tak kono Bose nang ndi mobil. Bosnya nang di sini. Kae ke bose ge. Bos? Bos, iki anak buahmu wis teka. Walah. Kon ngumbah mobil malah melayu. Lah pergi mana ngunyah kayak apa dolan kak? Kowe kon ngumbah mobil kon bosmu malah dolan wae. Gelem dipecat. Ya males gua nggak dipecat. Oh niatnya nyon Rene ya kerja kak. Kowe malah mayung wae goleti bose ket mau. Ya wes, kumbah mobil kana. Ayo, Ya ayo. ayo. Nah, dadi anak buahke ngono, kabeh bose manut. Oh wes tak balik dingin. Wes, kena dibumbah mobile. Oh siap bos. Duwe anak buah loro. Dikon kabeh ra sing genah, atasan nembi bawahan. Mayeng wae. Weh, kok salah ngono kuwe. Nenek, ngono kuwe. Iya, picing iki piye? Serampung ngurung nang mbah. Ngene tak omongi. Anak apa kok? Nyong tolong cekna anak Banyong wis rampung ngurung areng ngumbah mobil. Oh. Kenapa bos nyeluk? Kae anak buahmu wis rampung ngurung areng ngumbah. Wes bos. Ya wis, nek rampung tak tinggal turu, anak buahmu jaga. Kae kon jaga lahan-lahan nang kana kae. Siap bos. Lah, nek wis rampung kan penak jadi turu. Bos. Sapa ge? Wah, gitu ganggu ae. Bos, kayak dicelok na atasannya nyong bos. Wis, atasanmu kon mlebu kabeh wae. Kon mlebu kene. Piye? Kiye lho bos wis tak gugah. Kae lho kon mlebu. Ayo. Punten bos. Punten. Piye, mobile serampung areng ngumbah. Iki lho bos, sing ngumbah ora resik. Yo wis resik kok. Wis tak kosaki nganti karo lambe bareng wis tak jilat-jilati barang lho. Kurang priget jan. Lah wong kowe ngubah mobil nganggo lambe. Iki lho lap. Nah, ngubah maning. Ya wes, ayo. Kowe gombale wis tak wehi. Kan aku ngubah maning ke bosmu. Iya bos. Seresik ngubahe. Wah siap bos. Duwe mata ora? Mlaku nyandungi bosmu. Tak pantal gelem. Sepurane bos, ora bakal maning-maning. Awas kowe maning-maning tak pancal kowe iki. Iya bos. Ayo. Ayo. Seresik ngubahe. Iya bos. Lapor bos. Apa? Mobilnya wes resik. Siki ndi sing ngumbah anak buahmu? Wes bali bos. Wes kan? Siki mobile siapna. Esuk ana gek tak gawe OTW jalan-jalan. Siap. Jangan lupa subscribe apa? Subscribe.